ajeng takut deh. Nah, mriki nggih rene enggak nganu deh, apa jenenge sing terkenal longsor gitu. Lah sing niki rumahe berarti pun pindahan apa asline ren pun mriki? Ngono mungkin dipindah nih. Pun pindah deh. Pun pindah kira taman nduk-ndukan. Oh, nduk-ndukan. Nduk teng wono niku saking wono. Teng wono. Oh. Nitis napa damel napa mae. Kandang-kandang niku. Kadang-kadang niku tapi mriki nggih nganu nggih Budhe. Mata pencahariane nganu nggih Budhe. Apa jenenge kopi nggih. Nggih. Niki geni kiambakan apa dari pemerintah? Kiambak. Oh, berarti mriki nak upami sak umpami nggih Budhe nak ajeng panen niku wonten pengepulnya nggih Budhe. Oh, sakilone pinten mriki Budhe? Sekilo niku wingi 60. Nggih. Yo nan wose niku Nggih. nggih. Oh. Tapi pun dangu mriki nggih Budhe apa nambe Pun longsor niku nggih langsung pun mudeng asal 30 tahun. Oh. Lah niki riyene longsore napa Budhe napa? niku kalih Saking jauh. Oh, berarti tanahnya nggih nganu nggih Budhe mboten kiat nggih. miring Nggih. miring mriki to Nggih. nggih niku. Berarti riyene niku nganu nggih Budhe. Asal mulane sagete longsor niku amargi jauh terus tanah mboten kiat. Nggih. Lah niku enten anune mboten Budhe apa jenenge saking pemerintah bantuan-bantuan apa enten niku dipindah teng niku Campur Sari. Oh, Campur Sari. Oh, nggih gitu. Jadi sak niki nggih nganu nggih Budhe. Apa pindah sing pindah mriki nggih enten nggih Budhe. Sing Campur Sari nggih enten. Ning mriki niku nggih. Ngono niku enjing niku. Enjing. Oh. Enjing mriki niku santen niku waduh. Kadang-kadang nggih enten sih. Nginep niku. Oh, berarti mriki niku burung damel nak saking nganu. Oh, no. Oh. Enten pirang griya mriki to, Bu? Sing niku longsor niku sak kampung ini kan turah kalih griya. Oh, kalih. Kampung niku nginggil to. Nggih. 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 Iyane teh kathah di kampung. Tigang dosa nggih Budhe. Yang medhok kathah jenengan, Bu. Mboten sekedhi. Ten mriku niku enten pinten griya, Bu? Timber kok sing longsor niku. Nggih. 63. Tekan 7.000 sak niki. Ndak tekan but. Betul lah. Kalau nggih 6 niku pasti panen niku. Nek iki kon panas iki kon panen jantal. Kata saling. Paling kita paling nggih anu kuman. Ada di rambut jagung nggih mboten nate mundhak dhuwur kalih kaya dulu. Dipane tikus gitu. Saat ini tikusnya kuat aku sih. Kuat. Gue sami gitu. Kuat. Sawahnya pripun sakniki Budhe? Sing mboten enten. Tanduri jagung danten. Nggih Budhe. Malah jagung. Tane nggih jagung regine nggih kok. Iki nggih sedanten jagung iki. Nggih. Mboten enten nganu nggih mbako. Nek dek bulangan mbako nggih Budhe. Nggih. Ada bulangan terus mereka anu jagung. Kulo nggih pernah di teng mriku kok enten bakune bener yang kaya daerah nganu Purwodadi. Yang mereka weton itu weton lah itu tampilannya ngoten lho. Nggih. Pokoke nampun bar lah pulang mesti niku dikene Mbako nggih Budhe. Mriki
nggih. Mriki mboten dicobi nandur mbako. Mboten. Kadang bapak lagi kacang hijau. Ah, kacang hijau gitu. Kacang hijau ki lumayan gitu. Dia nak paling waktu nganu kurun nganu gitu kacang hijau. Kacang hijau gitu. Kacang hijau lagi nggak nyampe tuh kerjain apa paling rumah pikis Gatel gitu. ini yang regone ki manjar Mas, saya kacang nggih, saya. hijau Saya kacang manjar hijau. pembuatan ferman kacang hijau akhirnya paling gitu sih ingatan itu mau diwure malih itu kode Iya. Malah kacang hijau ini itu malah gede. Dan ini kok nganu gede sapi lembu. nggih Ini jenengan gede.